Buburnya tes ya, Mbak? Tes ya? Kamu ngapain itu? Anu, tibas bubur, Mbak. Tes ya, toh? Tempe ini Mbak Is. Oh, enak tempe ini. Ini Mbak Yuli sampai Maya, Mbak Maya bakul sayur yuan. Sanget kan pasar jam loro pejuang sejati kaya ngene iki Mas iki yo iki pemanyaran Mas iki. Oh iya Mas. Ora ate ontran-ontran opo iki ya. Wah, lagi malah di semate apa Mas iki kok tekan pasar jam piro Mas nek jenenge? Lah aku ki nganten nanya Mas mangkat tawan dhewe. Walah Gusti Allah, nek mangkat tawan dhewe. Nek kaya Mbak Maya iki jam 2. Mbak Nur iki bakulan sayur wis nang pasar wis suwe Mbak Nur jenengan ki nang pasar. Udah Mas, lulus sekolah langsung berapa lama lho masih. Langsung bahasane melihat-melihat kaya ngono nek di video iki. Piye masih gen sing barang. Kira mangke? 18. Ora ketok Mas. 18 karo selingkur. Kabeh keselikur. Selingkur karo songo. Karo songo iki. Kayak aku ora. Kayak 15. Bulan apa wae gak pelan. Walah, nek panas seger rasane. Lanang iki. Setunggal? Untuk plastik 2.000. Kali nopo malih? Tahu ada. Bakso ada. Pak Coy, iku 500-an iku. 2.000. Rambak. Wih. Pun. Saat di jalan terkadang kami juga kebayang masakan istri di rumah. Karena kepingin kangkung, tadi tak beli kangkung satu ikat kangkung di sini harganya 2.000 sampai 2.500. Senang rasanya, keinginan tersampaikan. Tumis kangkung yang pedas masakan istri. Monggo Mak, enten deh Mak. Wong jengklang wae disoting. Ora rek iki wis ora iki. Ora. Ora yo men ngerti anak-anak sing ning Jakarta ki. Oh wis mudeng. Nah, Wile. bilang kowe mana ibaratku saiki aku ora duwe. Napa? Anak klepungnya beras. Aku nek duwe ya aweh mbok Sing nang gudang lali ora tak gawa ki. Iki parutang mau padha kan. Beginilah suasana desa tempat kami jualan keliling. Gebang Harjo dan Linggang, Pracimantoro, Wonogiri, Jawa Tengah. Senang sekali rasanya dapat dukungan dari kalian semua berupa komentar, like, dan subscribe. Kami yakin hari-hari kalian akan menyenangkan. Tahu tempe ora gelem. Alah, kanton sithik paling 2.000 nek ora 3.000. Nek dawet enten. Jenang susum. Terus napa meleh nggih? Oh nggih. Tak mriku Mak. Nggih. Ah. Wis malas ya ini iki. Wah. Wawane cah. Boleh iki kok pontek sedina nggo sakmono ki. Lah nek wong pirang-pirang nang wong 5. Oh alah. Biarnya langsung gawane kayak le mineral. Apa mama aku kepalaki nama mama. Ora. Mbak Yuni masak ora? Es. Sing ungu es. Pakai YouTube yang mana kita duit channel YouTube masamu. Udah. Lah sing degan yo enek kono gembel gede juga.
buka nih kok teng pundi iki. Ini plastik tunggal apa kene? Ya. Saya kene ngomong. Niki mau wes. Pak, kowe. Nomor teleponnya berapa? Kirang duwe malah. Bapakne ora. Lah nyarek Pak kowe. Kenapa ora sekarang ora aktif? Nah, awane kok biasanya kalau ngidul kuwi soalnya. Kira rampungan. Ora kirim cuma. Kayak sedulur. Komplit. Ngerti bakul kerupuk iki ora nyang pasar gara-gara mumet. Gua sik. Pasar iki. Iki arep gawe apa mak iki? Serondeng. Serundeng. Kambine nom-nom, gawe serundeng. Ora usah dadak. Marutnya diparut manual ya, Mak. Iya. Tradisional, terjaga. Kayak ibu-ibu. Dan jenengan kan rasul nek ora masak, Mbak. Arep rasul nek ora masak. Lah kowe ora masak kur madang lek juragane kerupuk. pirang-pirang kur serondeng ora sitok lek ora berduri. Kayak sing duwe rumah makan apa kowe? Nek Solo duwe rumah makan apa? Mbak iki. Orang gowo no, ini gue merisa. Orang gue sebulan dia tanah dia bisa. Ora kok kalau ora tuku 2 kilo. Ara dibentuk bawang miri kecap ora nggo. Kecap heran tuh. Oh iya. Kan awas ya. Mbok we pun matengan. Ulur napa niku? Oh, ulur gabah. Lah nggih. Penak nang Jakarta to, Mbok? Lah nggih nggih, Mbok. Suasana ning desa sedulur. Ya ngene iki. Pak Coy ora, Mbak? Pak Coy enek.
Pak Coy, bakso, enak bakso. Mulawak siji ya. Oh, anu deh, turu. Loro. Sampai siji ki 6.000. Wis sama ate. Sama ate sama. 5.000. Apa lho, Mbak? Syukur alhamdulillah kali ini jualan sedikit demi sedikit sudah mulai berkurang. Terus semangat untuk kita semua yang sedang berjuang. Kita adalah harapan anak istri. Senyum mereka menjadikan perjuangan kita lebih berarti. Itu wis dora masak iki ya ini iki. Tempe bakso, Mbak. Bakso. Bakso ora bakso. Mangane kari jenang, Mak. Gimana enek kowe sawi kerupuk tempe plastik karian sekalian yang dhuwur kabeh iki Mak. Sayur mboten Pak Lurah. Pak Lurahku saudara. Karangloitan Racimantoro Gebang Harjo Wonogiri Jawa Tengah. Kepiye Jan malas. Ini Pak Lurah nih pun nyantai pensiunan ge. Saudara kopine putih nih. Pensiunan guru. Lurah. Lah mana kan guru. Jabatan isik lurah. Oh iya. Ini pensiunan ya. Dan kopine putih. Teh diambil. Wes anu Mas, dimasak ya pisan. Mun dimasak. Lah mang bengi nek ora ketok dhewe aku ora ngerti iki. Ya kalau niku saya. Niku wah. Oh, Kapan ora saya Samurate niku naik alah asam urat Mas pisan iki. kolesterol. Wah. Gua pijetno Mas, bahaya lu. Pijetno nganti yo dhuwur pijet iki. Oh anu, balong Mas enek Mas. Entake genah. bang Kayak kesendiran. Ting. Terima kasih untuk kalian semua yang telah mampir ke saluran kami. Komentar, like, dan subscribe dari kalian membuat kami sangat bersemangat untuk berkembang. Harapan kami semoga hari-hari kalian menyenangkan, penuh kebahagiaan.